Nggih, makaten. Mbah Lurah tasik semangat. Wis semangat wong sing kagungan kersa sing kagungan dalem arep main dine. Mosok yaine arep bal-balan. Ayo. Semeneng, Mbak? Nggih, siap-siap. Nggih, coba ikut asmara nadyan iki tulna metu ning lek setelane cakno karo Nggih, request ibu kesi niku. Tante Lucy wis kena jos kontak pisan. Ayo. Penak lho, no? Ayo, iki. Kali anu sing nanggap niki kan olahragawan ya ta? Nggih. Pak Lurah kan olahragawan. Ah, tekan kota. Sepak bola hebat. Sampeyan ngerti lah sepak bola sing penting apane? Gol. Hah? Gol. Ya ora. Gol ora nek sikile sing gole sapa? Oh iya. Berarti sing penting sikil. Sikil. Ya ora no. Lah apa? Bale. Hah? Bale. Bal. Lek sikile tok bale ora nang? Oh, ora iso ya berarti ya. Ra iso. Sing penting apa berarti? Bale. Ya ora bal. Lah napa? Sing penting katok. Nek bale nek sikile ora katokan apa wani bal-balan? Oh iya ya. Oh iya ya. Gak ngono. Apa sing penting? Gak katok. Apa? Sing penting anu koloran. Koloran katok. Hah? Koloran katok no lele ora nek koloran ceblok piye yo. Oh iya. Berarti sing penting apa? Koloran katok. Koloran katok. Lho koloran tok lek nek kaine mosok wong bal-balan nggih kolor tok. Iya ya, wani ngendah nek. Iya. Alun-alun. Saking mriko. Iki lawas lho Mbak iki asli. Tambah ilmu. Nggih. Kalah lucu. Ayo, apa enak mbaknya lho dadi bisiki. Kele bisi ibu anter lah. Mboten apa-apa ngrano yo anu sosoke pelawaki budhek barang. Iya, dirone. Ada. Ora krungu. Dawani, Mbak. Ayo. Oh, ngendek bawa to? Oh iya. Langsung apa bawa, Pak? Langsung lho. Langsung. Sesek berangkat sampe takon berangkat. Bawa apa langsung? Loh. Sesek siji ya, arep nglumer. Bawa apa langsung mer? Langsung. Langsung tenane langsung. Tenane langsungan bir. Masaku Selak nunggu hadiah nggih, Bu. wah, arep nglumer karo Birgita jan kaya film Titanic lho. Terus karo cek. Jadi kaya neng ana pucuke perahu karep dhewe ngono lho, ndaplang ngono kae lho. Tapi nyuwun sewu lho, umpama tenanan ngono ya keturunane apik lho. Iki masuk kaya bedhek irunge apik kok. Apik. Nggih. Irunge ya mancung kok. Ha iya ngono kuwi. Modele belan. Oh, kuwi lho kancaku sing ngomong diruntune begel. Ayo, baik HDL ayo. Ya, Pak. Ayo. Iya. Langsung? Iya. Oke, langsung siap. Oh, alah, jadi langsung musik. Loro langsung. Iya. Kalau pas arep nglumer ipit-ipit ngono. Ngono dhek iki mambu dhewe kan. Oh, apa teh ambune? Mendem karo abane dhewe. Kowe ora ngerti sumpah demi Allah. Aku dhewe karo Bu Kesi rek kae lak dolan ning nggen Delawu kono to. Lah ning kono lak wadem. Niku wonten selimute kandel. Nggih. Sirah kula, sak awak kula lebuke selimut. Lah bokonge dhewe lak yen dhek ning selimut ya. Lah ngetut duwas. Masalah pucet aku. Langsung jenengan irup no, eman-eman no, sapa sing ngentekne? Ambune wae duren kok. Apa ya? Nggak ngapa-ngapa kok. Ayo. Rangkung teko, Pak. Pak, nyapu berdua ntar napa? Kontoseno. Coba. Apa lucu? Nyingkar nyingku Yes. Sing kok ejan mengkristal. Ayo. kaya umpel. Aja dikuyokne to, Mas. Riyen to, guyu ae marai.
Erik suarane. Biasane sak umur sampean guyu ki ngisor ya terus. Lah yo ora mau nyapor iki. Lah kepoyo kulino Bukesi yang ngerti banyane kluthuk nguyu kok deh. Ya ora tak belok. Ora. Enggak. Sik to, Mas. Wiwi tande nyingkar nying dicengkokne no Nggih no. Sembian kelumutan lalampahan kan kaburi tresna tulus nadyan bekas terus yang Mbak mangkate iki penyanyi dangdut ayo parantine bareng nyinden apik ayo jos tenan disun sing suwe mas kira luma yang ayo monggo buka asmara Mbak. Ketek lek cilik lah gede kok brok. Awser karep ibu cacing genek ngono lho. Kowe iki mancing ae. Ya aku ya pancen cilik kasih ngono kuwi kok. Ya iki kan bulan Idul Fitri. Itu kudu sopan. Awak takku kali mana. Cedhatan sajroning ati. Datang lontong mas saya marah ati. Aku kowe dadi karang
Gila duduk nih jenenge gobok asmara tanpa bantal tanah panas Wah, iki. Gubuk kae nyimpen awati lo mas saiki lo palurah gubuk kae kendang kotrok gubuk kae nyimpen awati gubuk kae kabar cerita Berarti kesenangan ae. kok balik ning dhuwur ta to? Ya panen biasane ngono gentenan ya gentenan sing ning dhuwur. Tapi kok budak ning dhuwur ta to? Gubuk kae nyimpen awati. Winget biyen Mas. Kok saiki lho Pak Lurah. Gubuk kae kabeh cerita. Aku apa lah ger musuh enam ra gelem mandeg bae. Kotrok. Wes ya. Terus Lho sing terakhir no. Terakhir urung kok. Disco kae. Teh lagi iki ana bintang tamu pikun. Piye to Manuhara, Manuhara. eleng-eleng sih. Cedak. Kok iso lho, kowe lho lek ngendang aja menak-menak lali aku. Cedak tansah. Jroning gendeng lho Pak. Jam
ngatasi sinden kaya Hooper. Ayo semangat iki.